Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usul fikih menggunakan kitab Ghayatul Usul yang telah diberi komentar oleh Hadratus Syekh Muhammad Ahmad Sahal Mahfuz. Kita lanjutkan, kita sudah berada di halaman 317. Wa qadhfin, ini termasuk dosa-dosa besar. Nuduh muharramin kang diharamke, bizinan kelawan zina au liwatin utawa liwat. Nuduh itu ada yang haram, ada yang tidak. Si fulan berzina, si fulan melakukan liwat, ya. Tuduhan yang tidak diharamkan adalah tuduhan yang disertai 4 saksi yang melihat nyata. Mungkin ada orang mengatakan 4 saksi melihat nyata, ya ngel, ya memang biar tidak mudah orang menuduh, karena tuduhan zina itu berbahaya, khususnya apalagi zina itu kan nanti berarti akan berakibat fatal. Anak yang dikandung akan kehilangan nasab kan kalau tuduhan itu benar. Nah, sekarang kalau tuduhan itu tidak benar, itu merusak pedoman. Nah, sekarang ada tuduhan yang diharamkan, yang tanpa saksi, tanpa bukti, atau saksi abot mau kudu papatnya. Liwat yang ngoten. Soalnya kadang-kadang bukan liwat dituduh liwat, misalnya sekedar namanya yang disebut dengan mufakhodah. Mufakhodah, jadi kadang-kadang apa jenenge lanang karo lanang dikira liwat padahal hanya mufakhodah. Mufakhodah itu hanya dikatakan di antara 2 pupu, ya, atasnya itu. Makanya menuduh liwat juga tidak mudah, ya. Jangan-jangan hanya mufakhodah. Tak mufakhodah ora sampai apa jenenge kabira, ora kebu dosa gede. Dosa gede sing sampai liwat, sampai dilebokno ning dubure niku dadi dosa gede. Nuduh wong liwat kuwi kudu ana seksine kados kaya zina. Li ayati, krana ayat innal ladzina yarmunal muhsanat. Ayat itu supaya nekakno 4 saksi, kalau tidak mampu ya malah mereka kena haddul qadzaf, dihukum karena tuduhan dianggap tuduhan palsu. Jadi, ada orang melihat nyata tapi tidak ada saksinya, tidak boleh dia bikin tuduhan, dia harus memiliki 4 saksi. Naam yujarane wa qadzfin muharramin. Pola ngendikan sapa Al-Halimi, la qadfi saghiratin, ora nuduh bocah cilik, ora mungkin zina ngono. Wa mamlukatin lan budak wedok, budak ora kebu kodaf, ya ora kodaf.
Karena budak itu ya memang sering melakukan perzinahan masalahnya. Wa hurratin lan wedok merdeka tapi mutahattikatin kang sering nerjang zina. Itu ana wanita wis dadi kaya BTS no, dituduh sing nuduh ora klebu dosa gedhe. Sing wis terkenal BTS. Li annal idza krana sak menyakiti fihi ing dalam qalbi saghira sak teruse iku dunahu sak ngisore qadzaf fil hurratil kabirati ing dalam wajan merdeka sing gedhe al mustatirati kang tertutup ora nyembrono. Dadi mutahatika iku termasuk apa senengane buka-bukaan gitu. Pakaiannya minim, nuduh wanita sing pakaiannya minim tak cara Syekh Halimi ora kena qadzaf. Nah wong wedok sing carane nganggo nutup aurat di qadzaf lebih hukum qadzaf berlaku. Amal qadzful mubahu ana petuduhan sing kena iku ka qadzfir rajuli. Lah sekarang ada masalah. Zaman Rasulullah itu ada seorang sahabat pulang dari bepergian sampai di rumah melihat matanya mungkin wong dalu, mula nak teko aja dalu. Ojo biasanya mulai lunga toko mah dalu. Soalnya kadang meripat iku krana ngantuk tidak melihat dengan jelas. Lah ketika kita lunga adoh terus pirang wulan, telung wulan mulai zaman sahabat terjadi. Mulai weruh bojone turu jejeran karo seseorang, dia kira itu laki-laki. Karena mripate peteng, njupuk pedang dua-duanya tebas mati kabeh. Bareng-bareng ditebas, lho, jebul ponakane wedok, ora piye-piye. Tidak ada perzinahan, tidak ada apa, hanya karena mata dia nanar, ya mungkin sebelumnya sudah ada api cemburu mungkin ya, sehingga punya tuduhan palsu, bojoku nyembrono, atau dipanas-panasi wong, bojomu nyembrono, padahal ora. Mulai weruh bojone jejeran karo seseorang, dikira lanang, berarti ponakane dijalik tulung kan ngancani. DWN rawani dong apa itu dong malah mau tebas gue pedang mati kabeh. Kemudian para sahabat jemaat Nabi, kalau ada seorang suami melihat istrinya berzina, yurah mungkin dia dadak nyari 4 saksi, mesti emosi tinggi. Kalau benar dia melihat, kalau kemudian harus 4 saksi tidak mungkin. Apakah tidak ada jalan keluarnya? Jalan keluarnya nanti namanya li'an. Jadi li'an, jadi bahwa dia yakin atau dugaannya sangat-sangat kuat ya. Itu nanti dengan li'an, terus akhirnya dia akan putus seperti tolak bain, tapi malah lebih dari tolak bain, sudah putus sama sekali, hubungannya putus, tidak bisa kembali. Hubungannya putus
dan anak itu nanti yang dihasilkan kalau lahir ya sudah tidak diakui sebagai anaknya, ya. Saling melaknat, nanti ada bab qadzaf bab li'an, nanti akan dijelaskan lebih lengkap. Bismillahirrahmanirrahim. Kaqadzfir rajuli, tapi itu khusus li'an, itu antara suami istri, tidak bisa berlaku umum, tidak khusus untuk suami istri. Zaujatahu ing istrinya ar-rajul. Jadi mulanya orang sudah dipateni nak weruh sing meyakinkan kok ngono. Kalau bisa datangkan 4 saksi, tidak bisa ya li'an. Tidak perlu membunuh. Apalagi kenyataan tadi yang terbunuh ternyata bukan istrinya sedang berzina, tetapi ternyata istrinya sholihah baik, hanya golek konco ponakane kon ngancani ning kamar. Idza udima nalikane wis diyakini apa zinaha zinane zauja, Aulunna atau nyongko kuat sapa rajul hu ing zinaha dhannan muakkadan, lawan dugaan sing kuat, walaisa mongko ora ana apa qalbur rajul zaujatahu mulian mau bikabiratin iku dosa gede ora, wala sawiratin ora cilik, karena li'an itu diperbolehkan neng dengan catatan mau yakin benar dan dugaannya dugaan yang kuat, sehingga kemungkinan bohong dari suami tidak ada, kecil. Contoh lagi yang diperbolehkan qadzaf, wa kadzalan niku kaya dinukur laisa bikabirah wala saghirah, jarhur rawi utawi nacat perawi wa syahidilan saksi bizina kelawan zina idza ulima nalika dikawruhi apa zina bal huwa balik utai jarhur rawi iku wajibun wajib. Gimana maksudnya jarhur rawi? Kalau ada rawi fasik, tukang zina, ini tidak berlaku hukum umum. Hukum umum itu kalau ada orang salah jangan dibeber-beberkan. Perawi hadis dalam rangka menjaga kemurnian hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau memang salah, katakan meskipun tidak zina, fasik misalnya gitu. Wa rawin fasikun ghairu siqah, orang kalau dipercaya. Lah dengan ketegasan dia mengatakan begitu, menjarah rawi itu menyelamatkan masyarakat umum dari menggunakan hadisnya. Nak wong wis wani nerjang dosa gede dengan santainya, dia riwayat hadisnya harus ditolak. Nanti dia juga berani berbohong terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Menjaga itu maka sampaikan bahwa dia fasik. Menyampaikan seorang rawi itu fasik bukan diharamkan, malah berubah jadi wajib demi kemaslahatan yang lebih besar, yaitu apa? Menjaga kemurnian hadis. Wasyahid lan saksi. Nah ini saksi itu harus jujur adil di persidangan. Nak saksi sondoroyo gitu ya, ya harus ditolak. Ya makanya ya Allah, Al-Imam Asy-Syafi'i pernah ditarik di Yaman karena terkenal alim, keluarganya minta beliau kersa alim adil dijadikan hakim di Yaman.
Kabarnya ibunya Imam Syafi'i adalah Yamaniyah, dari orang Yaman. Ya sanatnya sampai Palestina, orang-orang Palestina, tapi sudah keluarganya ibu itu sudah pindah di Yaman. Kemudian sewaktu beliau diangkat jadi hakim di Yaman, terkenal super adil, tidak pernah ada hakim yang kayak Imam Syafi'i. Asy-Syafi'i itu memasang tim ahli, berapa orang tim ahli. Imam Syafi'i gajinya ini sebagian besar untuk membayari tim, gajinya jadi hakim. Tim itu yang dipilih yang betul-betul jujur. Kalau ada saksi, langsung tim digerakkan untuk meneliti, tidak tergesa-gesa memutuskan perkara. Dumene seorang saksi ini langsung putus ke orang, cek dulu. Dia punya kayak intelijen gitu untuk ngecek. Jadi mamanya saksinya ini terus langsung tim itu bergerak meneliti siapa sebenarnya saksi itu, bisa dipercaya adil apa tidak. Makanya putusan Asy-Syafi'i di Yaman terkenal ya dengan keadilannya. Tidak asal saksi dipakai, saksi pembohong, wah bahaya. Kalau semua saksi bisa dipakai, orang baik-baik masuk penjara semua nanti. Gitu. Saksi enak, yang mencuri itu pada orang, yang berzina dia pada orang, itu dihukum kabeh wong apik-apik. Maka saksi disyaratkan harus saksi yang adil, yang baik betul. Nah, meneliti saksi itu tadi, hasil penelitiannya dia ternyata peminum, ternyata dia penzina. Katakan di hadapan hakim, saksi itu fasik Pak Hakim, sukanya begini. Harus berani menyatakan itu bagi yang tahu. Wanami matin lan seneng adu-adu. Awas, itu ada loh hobi, wong punya hobi kadang-kadang. Jadi cangkeme itu nak ora adu-adu iki kecut. Jadi adu domba, kadang adu domba antara suami karo istri ben cerai gitu. Padahal ora bener, adu domba fitnah tok. Dosa gede nami mahkuwi, ojo dijadikan hobi. Pokoknya nak wong senengane jagongan, kesuwen tok. Itu cenderung kadang-kadang muncul ngoten. Kalau kamu nak jagongan sedengan wae aja kesuwen ya. Jagongan kesuwen itu cenderung ada kebohongan. Wis tak delokno agar wong sing ngecepes ngomong rono ngomong cenderung ada campuran bohongnya. Cenderung jarang ono wong ngecepres kok tidak kecampuran bohong, itu jarang. Gawe ngene padahal ora. Lah kanggo mbumboni omongane soalnya. Kebohongan itu untuk membumbui ben omongane menarik gitu. Terus cerita palsu. Nah, definisi namimah apa? Dia memindahkan omongan untuk merusak ya. Omongan elek bener wae mbok pindah iki namimah karena membuat kerusakan. Omane ono kancamu, kamu ngerti bocah loro kuwi ora patek cocok, kamu malah jadi penengah tapi untuk adu domba. Omane sapa antara omane sing wedok, omane sing jenenge sapa Jamilah. Kamu ngerti Jamilah kuwi ora srek karo sapa sing si Jamilah, karo Kalilah ngene.
kamu ngerti Jamilah karo Kalilah iki ora patek cocok. Terus kamu ngomong, oh Jamilah tau ngomong ke kowe ngene ning ngarepane Kalilah. Meskipun omongan bener, tapi yang menimbulkan semakin marahnya Kalilah. Sempol di Jamilah, nesu. Engko omongane Kalilah dipindahke di omongke ning Jamilah. Wa akhire Jamilah karo Kalilah ora kuat tukaran. Nah itu nak tukaran apa? Jambaan. Biasa deh. Kuwi adu domba. Adu domba iku haram dosa gede. Aja seneng ngono kuwi. Hobi adu domba. Apa meneh adu dombane palsu. Dosane dobel. Dosa adu domba, dosa bohong. Jamilah orang ngomong ini jika ada ning ngarepane Kalilah, oh Jamilah baru ngomong ini padahal orang. Kuwi dosane dobel. Ya bohong ya namimah. Mulane aja seneng ceriwis, seneng biasane wong ngomong kakean gitu. Cenderungnya adu domba. Terkadang bohong sisanya jadi malah wis adu domba bohong. Padahal adu domba tok ancamane kaya niki. Wis wa ya tanami mai kunak lukalami ba'dhin nas. Pindah omongane sebagian menungso ila ba'dhin. Dipindah dicerita-ceritake tujuane ala wajhil ifsad ing atase arah gawe kerusakan bertarung dengan teman-teman dan pegatan di ifsad. Nanti konto senengane ngono hindari jauhi bahaya. Satu ketika kamu sendiri kena diadu domba, terjauhi saja. Di samping dinasihati bawa Joko yang ngono to. Dudai gitu ono hadise bi khabari sahihaini karena hadise Bukhari Muslim. La yadkhulu ora bakal mlebu al jannata ing swarga sapa namamun tukang adu domba. Oh senajan khusuk begini tahajud tapi wiridane tasbih muter terus tapi seneng ada adu domba ora bakal mlebu swarga. Bayang nggih, wae dikulinake adu domba. Bi khilafi naqlil kalam lan widani menukil omongan nasihatan krana nasihat lil mangkuli ilaih paring wong sing dinukili wong sing diceritani kama kaya barang fi qouli ta'ala hikayatan krana kang nyritakake atau hal nyritakake ai hakian ya Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk ya Musa hai Musa innal mala'a satune golongan penggede-penggede iku ya tamirun padha merencanakan jahat sapa al malak bika kelawan sira liya ketuluk supaya padha mateni sapa al malak kaing sira. Contohnya ngene ana wong apik kaya Nabi Musa ada rencana jahat untuk membunuh beliau supaya beliau toto hati-hati ya. Dikandani dhisik. Dene pas ning ndi panggonan satu ketika krungu rencana ana wong arep garong omahe dekne. Demu kabari. Aku mau sengaja krungu ana gerombolan to arep garong nggonmu. Rencanane ku malam apa ha iku malah nyritake ngono kuwi ora adu domba nyoto tenan lho ya kuwi termasuk sing wajib nasihat iki ben tata-tata tak perlu ben njaluk tulung karo
sapa pihak kepolisian mamane kon jaga-jaga ning omahe misalnya. Oh yang ngoten wajib. Amal ghibatu anapun teng ngrasani. Wa ya te ghibah iku zikruka. Anggonmu nyebut al insana ing manungsa. Mbok sebut bima kelawan sifat atau keadaan. Takrahu kang ora seneng sapa sirahu ing ma. Wa ing kana lamun ana apa zikruka iku fihi ana ing dalem al insan fasaghiratun moko iku dosa cilik. Ora ngendikake hu ing saghirah mau sapa sahibul uddah. Wa aqarra lan ngakoni hu ing sahibul uddah sapa ar-rafi. Wa man la wong tabi'an ngikuti sapa man hu ing ar-rafi. Di umumil balba krana umume cobaan biha kelawan ingkana fihi nam ya jarine walahu sahibul uddah saghirah. Qala ngendikan sapa al-Qurtubi fi tafsirihi nu tafsir Qurtubi innaha sa'atune ghibah meskipun nyata iku kabiratun dosa gede bi khilafin bila khilafin lawan ora ana perbedaan. Wa yashmalu lan mencakup ha ing ghibah apa ta'riful aksari definisi akeh-akeh ulama al-kabirata ing dosa gede bima kawan satu tindakan tuwa ida kang wis diancam apa alaihi ngatasi ma bi khususihi kelan khususe ma mau Mala ngendikan sapa Allah Ta'ala ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita. Apa to seneng sapa ahadukum sajinira kabeh ayyakula yen temangan sapa ahadukum lahma akhihi ing daginge kancane ahadukum maitan hale bangkai. Jadi wong sing senengane ngrasani wong iki padha karo mangan bangkene kancane. Kok tegel men. Ora ngendikan sapa Az-Zarkashi. Imam Zarkashi, wa qad ghafirtu temen aku wis memperoleh. Binafsi Syafi'i kan nasi Imam Syafi'i. Fi dzalika dalam konolah inna kabira. Fal qaulu mongko te pendapat bi ana kan satune saghirah. Bi ana kan sane ghibah sing nyata iku saghirah tentu cilik. Khabari al qaulu iku dhaifun lemah obatil untuk utawa salah. Mutu ngucap sampai ingsun laisa ora ana apa al amru kae dhewe al amru iku kadzalika kaya ngono dhaif atau batil li imkanil jam'i karena mungkin ngompromeke bi hamlin nasi kala nafsi nasi wa ma utai barang dukira disebut apa ma alama yang atas barang ila asarra nalikane terus menerus sapa wong alal ghibati ing atase rasane au qurinat utawa dibarengi apa ghibah bima kawan sesuatu yusajiru kang dadekake apa maha ing ghibah kabiratan ing dosa gedhe awi taba utawa ngrasani sapa wong adlan ing wong adil
Waqad akhrajtu lan temen wis ngejabake sapa ingsun ha ing riba bi ziyadati kan tambahanku riban ing terang pelae. Ngeten ceritane. Riba ngrasani ya. Ngrasani ora bener-bener wong. Ora nglakoni dirasani ngene. Padahal tidak seperti itu. Wis sepakat ulama, wis jelas kabira dosa gede. Kok rasane wong kae sugih tapi gak zakat, padahal zakat itu dosa gede sepakat. Sing ngrasani dosa gede. Wong kae ora salat padahal salat itu dosa gede, sepakat ulama bahwa itu dosa gede. Tapi nak ngrasani pancene dekne pelit gak zakat, ngrasani pancen wong iki pancen asli gak salat, dirasani iku kebutuh sapa gede apa ora. Nah, terjadi perbedaan pendapat. Antara lain ya, wae ngrasani wong ada yang mengatakan itu dosa cilik tak nyata, orang mengatakan tetap dosa gede. Nah, Syafi'i dan sore Imam Darkasi mengarah kepada tetap dosa gede ngrasani. Rasa waktu seneng berita no elek kancane intine ngoten. Nah, kalau pendapat yang ketiga dadi dosa gede nak kuwi dadi hobinya asor ana riba. Senengane rasane kabeh wong dirasani. Ora ono sing bener kaya dene sing paling bener dhewe. Lah iku wong kuwi sing diharam kuwi dosa gede. Utawa ana campurane dalam ngrasani sing menimbulkan kuwi dosa gede. Kaya ngrasani dia itu nguyur zina misalnya. Wah itu untuk melu rombongan perampok, pada ngerampok itu dosa gede. Awil tambah utama adlan utawa ngeten ngrasani ana wong terkenal adil dekne ora patek cetok wis wani ngrasani ngene. Aja kaya ngoten. Sing bahaya zaman saiki ngrasani wong ku sak jane apik. Lah, melakukan tuding zina padahal dia melakukan dengan secara pernikahan. Ya cukup, alhamdulillah rabbil